gaya punya kawasan dari Platinum Mendes. Tim jajaran monitoring baik dari Kurabel, baik dari Polsek. Jangan subscribe nih. Subscribe ya. Tolong di subscribe, di like ya bos. Siap. Ya, oke. Okay. Ya mantap. Biar penggemarnya banyak. Terima kasih. Jadi selalu maju bos. Oke. Okay. Demak kunjungnya sih. Burung tok. Ayo terus ah, betul. Salam ngisor ngisor ngano. Lah ngisor di ndi? Wedi nek mleset di asline. Ora iki koyo ora kena maksud e. Cuma kan maksudnya disrut ngisor, sret kan 12 ndek nyantang ndek. Ono ning konten kan yo api. Sirai abah nggo anu wong telu kuwi yo terus mung betul iki kene lah yo terus iki lek kok ora usah kok nang sing gune piye Mas teh? Apa ketemuan apa piye? Babas ketemuan. Sing digugu lah apane maksud e? Oh, urung. Urung dunggane lakono. Arek diajak nang napa le? Nganane. Kananose. Ah, lurus.
lurus. Wes ana lurus ah. Kiri siti, nah bales. Nah, kanan. Wes lurus, lurusno wes kuwi. Terus, diantar giat ra opo? Super lombok kowe sik nongol sirahe nongol iki, ora ku sepion iki. Terus. Nah. Angger duk ora kerasa, Mbah. Ah, we pol iki wesan. Angger duk li pol. Sira lho, jeneng kawal lho, Jerek kok parani waduh bengi. Fry kok engko. Engko fry kok. Sopir dhewe lho. Cek muat dhewe. Nanti jenengane dhewe. Penak ya. Sopir dhewe bongkar dhewe. Seteli dhewe. Hah? Buka. Son, son sing anyar uji coba. Nyek ngeterno-ngeterno. Anu sing wong gaudi kae ninggal anu. Lah iya, Mas kadene wong gedhe ndek, Bang. Wong sing ngono. Kegapuru kaudi. Sapa? Balong kare. Heeh. Kan mbok lan numpak motor. Anu apa to, Pak? Arep iki. Wae gudi karo jenenge sapa? Gue wong tanggone kancane sentot ngrung. Bro, ora pasti talemu kuwi ya. Iya, kuwi. Talemu kuwi. Wong tok kapro me kapro nang tak jelas. Wong loro lah nek. Iya, ora diomong, Bang. Sajene kurang.
siang. Kok mulai. Entek selare. Tura. Bung si anu tepake. Selare di sana tepak. Dan ben balap kok. Cari ini ya. Nah, aku urung rono, meneh dulu. Piye mesti rono? Ah ya. Anu. Entek untune. Untune entek. Mosok iya. Kayak samping kene karo kene entek. Jahit yo penjuru. Ampong ya? Kayak untuk baru mana? Baru di body. Lah tak nabrak, pasti truk nabrak. Truk mandek. Truk mandek itu terak kok. Apa ngetes kita ya? Ilmuku satu surung. Ah tuh ha, kayak untuk barongan. Tambar kita neng ngarep pe. Neng anu mau diburui kabel mang paling karo paijo kuwi. Ciro. Ono Lah yo wong panggonane luput panggonane salah. Sing penting ki opo-opo ki bayarane kok. Duit rayapen, duit suwek, duit obong. Yang belah tengah ya, yang milih jemputan kan orang kak full ya. Oh, orang apa? Kau kira yang jujur dia rekam, kira berbicara ya kan kak? Pulang kau? Pulang guys. Yo, pecah. Ini kau tahu mak kemana yang ini kia? Pulang kau. Orang apa? Kau ingat gerak penyanyi tak nak jual? Ya terang ngono kuwi ra opo. Tanpa sen ta. Yo, tanpa sen ta. Iki nyasak kromo. Wong panas. Ngarep ale. Ngarep ngarep. Apa? Apa? Boro-boro. Kenapa? Ini tinggi sor itu. Gantung. Apa ya?
di dhewe. Maaf lor, ini cuma sekedar buruan. Kalau nggak bercanda itu nggak asik, coy. Gue diterani seorang-orang. Soalnya pikiran netizen ki pada negatif abe. Hanya sekedar buruan. Mbak, coplo mbak. Ade. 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 Ini apa boleh belok, hancur gede. Orang sadar yang rekam apa? Maju terus. Gimana mas komentar anda tentang jalannya? Jalannya hebat sekali. Bagus jalan hidup. Nah, bagus kan? Oke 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 oke. Nggak bisa sama. Selikur urung wae metu di mesti tolong iso metu wis ngono kuwi. Baute urung blo dipasang. Urung entek kenceng kabeh bot. Yo. Nek wis dipaksa dhisik. Yo bener nek taun 2019 no. Urung wae metu dipaksa kon metu. Enter abet iki. Oh, tak penting. Teko pasar. Iki tempatnya. Lampu hijau keluar.
Aduh. Iso klip-klip api yuk? Lagi syuting. Wow. Udah kalau nginget yuk tak senyum. Satu, masuk, satu,
gak kerja gak mangan. Menungsa urip iku ora usah kakean huak. Siap. Masuk. Masuk. Hop. Oke, ambil alih. Siap, bosku.